Om Sutresno Budoyo ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggian malih kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun sumadyo malih kepareng badhe ngaturaken sampeting lampahan menak lari pirangan kawan welas. Cariyos menika dipun pendhet saking buku Menak Lari seratanipun Raden Ngabei Yoso Dipuro Setunggal alih basa dening sedherek Sulistyo Rais. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Menawi wonten kelado ing atur kepareng kula nyuwun pangapunten. Raos, kula menika ing batin menika panjenengan menika tasih kados rumiyin. Lah, kula kadhang aturipun jiweng menika kengrama ingkang pasrah kadhateng kula. Kuat supados momong panjenengan ana nuntun mbok bilih won saged wonten mergi ingkang sae. Leres. Pamomong menika yen tasih purun nyaosi anu pangertusan dumateng yang dipun mong menika ateges tesih gadah katresnan. Beda yang sampun boten turun nuturi utawi ngemutaken menika wis ora duwe katresnan. Wah, ya kaya ngono kuwi. Sing tak senengi jiweng toples. Senajan kowe iki ming abdi atur marang aku ki ngelingke. Buka atiku sing biyen aku ki sok gelem colong jupuk. Lah menika. Ki jupuk kaya aturmu mbang tak tintingi bener. Kleru, luput. Nggak sakit, colong jubuk ini. Ampun dipun cerawungi. Kang yening tiang gesang bebrayan. Menika jan awon, awon ing awon, tiang ingkang remen mendek dateng hakipun sanes. Ya. Oh, perkara kuwi aku iso nguwai. Iya. Angono, Adi Amiram ya. Piye Kakang Umar? Kowe kene wae kok arep ngendi? Apa kowe ora mireng kabar apa? Kabar apa Kakang? Yen kadipaten Mekah saiki lagi caos bulu bekti oneng negara Yaman. Malah sing tindak sing diutus ki rakamu Yai Abdullah, Yai Abu Thalib. Ki sing budhal menyang kraton Yaman. Mengko gek kleru ngendi kamu Kakang? Lho, kleru kepiye to? Yen Kang Mas Abdullah kang diutus ana ing Yaman, kuwi ora kok asok bulu bekti. Ning panjenengane kuwi miturut keterangane Rama Adipati Abdul Muntalib, kuwi laku dagang ning ana ing kraton Yaman. Kuwi kleru, sing kleru ki sliramu, Adi Amir. Ngendika dalem Rama Adipati kaya ngono Kakang Umar. Rama Patih Tambi Jumiril ki ngendika marang aku. Lho, menawa caos bulu bekti ana ing negara Yaman, jalaran wis sak mentara. Jadi wiwit biyen kuwi kadipaten Mekah kuwi ke bawah pangwasing kraton Yaman. Pendak taun kala mangsa kudu caos bulu bekti oneng Yaman. Lah saiki wancine kadipaten Mekah caos bulu bekti oneng negara Yaman. Ngono. Lah ngono Adi. Bareng aku mireng ngendikane Rama Patih Tambi Jumiril, aku banjur duwe gagasan. Yen sak banjure, sak bacute, sak teruse ngono terus kadipaten Mekah iki tetep keregem panguasane negara Yaman. Apa kowe lilot? Apa atimu ora mosik yen kadipaten Mekah kuwi dadi negara gedhe? Ora mung dadi negara rerean. Iya. Nah, mulo teka aku mrin. Aku ngilingke gugah penggalihmu. Mbok menawa penggalemu durung ngerti, mbok menawa sliramu durung duweni gagasan, ayo aja nganti kadipaten Mekah iki dadi panguasane negara liya. Nek perlu malah Mekah sing nguasani negara liya. Ning mengko dhisik Kakang Umar, aku tak nyuwun priksa. Upama
Mekah ora caos bulu bekti ana ing Yaman. Iki kepiye kira-kira? Tumrap kraton Yaman. Manut ngendikane Rama Patih Tambi Jumiril, Mekah digecak perang. Ramamu Paman Adipati Abdul Muttalib ajrih. Mergo rumangsa kekuatan ing Kadipaten Mekah ora padha, ora imbang karo kekuatan ing prajurit Yaman. Mula banjur caos bulu bekti sing diutus Kang Masmu Adi Abdullah mergane wedi. Wedi. Upama ora caos bulu bekti sejatine ya ora apa-apa. Lho ya digecak perang kuwi. Ngono. Mula ya Di. Kaya gegayuhanmu. Kowe kepengin dadi prajurit kang pinunjul. Katono jiwa satriamu. Candheten mumpung durung bacot tekan negara Yaman. Ayo padha ditututi tindake Raden Abdullah. Yen ngono aku mesti akeh. Ratu Yaman kuwi duwe tumindak Durangkara. Tumindake sarak sewenang-wenang rak ngono to. Sewenang-wenanging Ratu Yaman padha karo ratu kang ora duwe gegebengan. Kaya tuntunan dalem Kanjeng Nabi Ibrahim. Iya ya, bener penemumu. Oh, nek kaya ngono kuwi aku pancen moh ora oleh yen Mekah kudu asok bulu bekti ana ing kraton Yaman. Tujune kali sahak wis tak resiki. Tak tututane Kakang Abdullah. Oh, iya. Kaya gini pun kandel rumien Kang Mas. Ono apa? Kulo meniko tenate nggih ngetutaken tindak njenengan dalem menika langkung tebih. Njenengan sampun kulino Kang Mas menawi kula rak dereng. Mulane aku rak wis ngendika to Ki Mas. Nek pancen sliramu kuwi ora gelem ngetutke lakune pun Kakang. Ayo kondur wae ning Alaban. Iki mumpung durung adoh saka Ngalaban. Awit mengko pun Kakang kuwi bakale arep ngulandara adoh saka negara Ngalaban. Menawi kula menika lajeng wangsul suwan wonten ngersanipun Rama Prabu Mas baning Ngalabani. Nggih, mboten wurung kula mesti dipun dukani malih. Awit sumpah kula wonten ngersanipun Rama Prabu menika menawi mboten sesarengan kalian panjenengan dalem Kang Mas. Haryo maktal. Nggih, kula trimah pejah Kang Mas. Mila sinaosa badhe awrat kados menapa badhe kula lampahi namung rening kula menika dereng kulino mlampah tebih kados ngaten Kang Mas. Ya. Nek pancen wis tok antepi tenan. Sliramu bakal ngetutke pun Kakang ya pun Kakang ora kapok. Ning ya kuwi Di Mas. Durung karuan pun Kakang kuwi kundur ning Alaban. Yang durung ketekan sediaku. Inji Kang Mas. Ngendika panjenengan dalem menika sampun kula raosaken wiwit kula menika kepanggih panjenengan nalika semana. Menawi badhe tindak tebih dereng kantenan inggih badhe kundur wonten ing praja Ngalaban menapa mboten. Kula sampun mantep dari akan Kang Mas Maktal ini. Di masyarakat rak wis ngerti to apa sing tak kersakake. Sampun ngertos. Kabeh iki mau kanggo katentremaning negara Ngalaban. Inji. Yen pun Kakang kuwi bisa kelakon ngalahake kabeh para raja sing rumangsa sekti ning jagat Mekah iki. Iki ra wurung kabeh bakal nungkul ana ing negara Ngalaban.
ngalabani sesuk bakal dadi negara sing gedhe, ora gampang dijajah dening liyan. Kang Mas. Kang Mas Haryo Mata. Meniko siring kilen ing ngandhap redi meniko. Kok wonten barisan prajurit kathah sangat ngaten sih. Iya, iya. Sik. Kusik. Kae prajurit ngendi di masyarakat? Wah. Kulo mboten mangertos, Kang Mas. Namung ingkang wonten tengah menika rak Kuldi ingkang beto napa jenenge? Yo. Dipun sampiraken menawa sing nang ngarep kae, kae sing minangka dadi tetungguling prajurit. Inji, menika mesti manggala yuda, Kang Mas. Saking pun dikoneng endi kae? Kulo mboten mangertos. Wis ngono wae, Dimas. Tak begali. Loh. Kok pun begal dos pun di? Kae mesti Raja Brana sing nang peti kae. Inji menika upamiya menika Raja Brana namung panjenengan dalem menika putra Nalendra lho Kang Mas. Kok lajeng badhe begal menapa mboten ngleling semi Kang Mas? Ya. Kowe rak mung durung ngerti wae sing tak karepake. Dadine aku begal kuwi aku ora mbutuhake Raja Brana sing digawa kae. Ning aku kepengin neter sepiro kadigdayane sing dadi tetungguling prajurit kae. Wis, namung ayo tutno laku ku dipo. Kok ngono ta, Mas? Nisbet. Antarane Mekah tekan Yaman Adi Abu Thalib. Leres ingin dados ngendikanipun Kang Mas Pangeran Abdullah. Amung menika sampun caket kalian Projo Yaman. Bener. Iki sedulo meneh wis tekan tepis piringi negara Yaman. Inji. Amung kenging menapa kok Kang Mas Pangeran Abdullah dawuh dateng kula miwah para prajurit supados kendel wonten ing papan menika Kang Mas. Aku nyawang raupane para prajurit Mekah ora mentolo. Ketok kesel banget. Injih, mulo aku banjur dawuh supaya padha leren sak metara. Ning rene nganggenipun kendel menika sampun sawetawis Kang Mas. Menapa mboten prayogi sak menika ugi nglajengaken lampah supados daya-daya dumugi ing kraton Yaman. Perlunipun awakipun piyambak anggenipun ngayahi jejibahan nampi dawuh saking Rama Adipati Abdul Muntalib lajeng saged rampung Kang Mas. Monggo dhisik to. Ora meh para prajurit sing kesel. Aku yo kesel ya. Injih. Coba to, wewet saka Mekah tekan tepis piring Projo Yaman. Sing disawang liyane bulak ora ana meneh. Mung pasir sing mau geduk. Dadi ana ing pripat napasipun Kakang uga ora kepenak rasane. Senajan mekaten menika injih kedah dipun tampi awit. Milo pepancenipun Gusti Ngeng Maha Kuwaos tanah ing kukuban Mekah milo ngaten menika. Apa meneh sejatine pasok bulu bekti ana Yaman kuwi aku ra is matur nang kersane Rama Abdul Muthalib. Matur aku rasa rujuk. Ora sarujuk. Pendak taun Mekah kudu pasok bulu bekti ana Yaman. Ketok banget menawa Mekah kuwi negara ringkih wedi ngadepi marang Yaman. Dadi ajining diri negara Mekah kuwi ana sak ngisoring sikile negara Yaman. Sikile panguwasa negara Yaman. Ngendikanipun Kang Mas Pangeran Abdullah menika menawi dipun suraos mila leres.
Nanging lelampaning jagat menika Kang Mas, menawi dipun waos negari-negari ingkang alit ingkang dados rereanipun negari ingkang ageng mesti kemawon injih kedah manut menapa sawangen kaya ana wong teko merpeki pakone dewi kok kados tiyang ke utusan saka Yaman yo wis ngerti yen awake dewi tekan tepi piring projo ya wah saged kelampan mriku Kang Mas mbok menawi wonten papakan saking negari Yaman dipun serantos kemawon Kang Mas. Tetungguling prajurit iki. Aku. Arep apa kowe? Lanaku. Sopo kowe, eh? Aku Abdullah, putra Kadipaten Mekah. Aku Pangeran Abu Talib, putra ing Kadipaten Mekah. Oh, kowe wong saka Mekah. Bener. Kowe sapa? Aku Rio Makta. Rio Makta. Satrio ing Ngalabani. Oh, putra Kedaton Ngalabani. Satrio Ngalabani. Yo. Ning kok dadi tembungmu kasar banget. Kowe durung tau tepung aku, teko ning papanku kene kok njur. Kowe takon kanthi petak acio-cio ki ngopo Haryo Maktal? Aku ngerti yen kowe kuwi nggawa Raja Brana. Yen kowe arep neruske laku, terusno lakumu. Ning peti sing isi Raja Brana kuwi tinggalan. Enak timen le nyuwara. Pangeran. Karepmu arep rebut Raja Brana dur-darbek kuwi iki. Yo. Maktal. Dikon medun saka jarane kowe. Coba to, rembukan sing apik-apik. Ngakune satriyane ora tentu. Kowe meduna saka titiamu kuwi. Ora. Ora bisa. Wah. Kok deksura temen kowe Maktal. Wis saiki kowe semingkira saka papan kene. Lan tinggalan peti sing isi Raja Brana kuwi. Aku gelem semikir ning saka papan kene nek wis kowe bisa nglangkahi bangkiku Haryo Maktal. Oh. Senajan aku mung wong loro. Kowe ngirit prajurit pirang-pirang, nanging aku ora olap ngadepi kowe, eh? Bagus. Tak tandingi apa karepmu, eh? Ayo, eh. Dijajal sing leno kowe apa? Iya, hati-hati, hati. Ici, Kang Mas. Masuk, masuk, masuk. Prajurit, dikubut mata ini, prajurit. Di Mas Arkam. Di Kulo, Kang Mas. Cekatono prajurit kae, aku tak nandingi Satrio loro ini. Eh? Kami ingatkan ini Kang Setunggal menikah mengsah pulau kemauan Kang. Yo, sakarapu Dimas. Sopo kwe. Nyatuh. Nyatuh kegaman. Sarkam, adini Kang Mas Haryoma. Sarkam. Kwe Satrio kok dadi begal wong sing nggawa bondo bakal kita. Ini sudah dikarpe kadangku tuh wau rasa pakaian wos mati kwe ya. Diamir Ambiya, kono pad, kowe kakang Umar. Leku nututi, layu nih kali sahak nganti, menggeh-menggeh jari. Tak kira kowe orang, tut wuri marang aku. Wah, aku lah yura, kami tegan tuh adiam. Masa ake kowe njur menggeh-menggeh, layumu kaya bantering laku ning jaran. Ngono kakang Umar. Iya, Diamir Ambiya. Mula
kali sahat tak pekak. Aku ngerti gelo kae sawang. Nggonku arep nututi Kang Mas Abdullah. Ning kok kae ana wong padha suloyo. Lah. Sopo kae? Kang Mas Abdul Thalib lho. Kang Mas. Ono apa Abdul Thalib? Lah. Wonten menapa Kang Mas? Ono apa Abdul Thalib? Wah. Dimas. Ciloko. Ciloko kados pundi? Aku nampa dawuh saka Rama Adipati supaya pasok bulu bekti ning Praja Yaman. Oh, leres panjenengan. Nanging ing dalan dicegat dening Haryo Maktal ngakune satriya ngalabani. Lho, dicegat kepiye? Dibegas. Bakal njaluk bondo-bondo Raja Brana sing bakal digawa ning Yaman kuwi, Kakang Umar. Lho, ora laku dagang ning asok bulu bekti ning dalan dipun begal. Iya, iya Dimas. Tak bener toh? Bener kandaku toh Adi Ami? Iya, Kakang. Nek ngono, Kakang Umar, aku kudu nulungi Kang Mas Abdullah. Iya. Loh, Abdullah, Abdullah? Oh iya, Kang Mas Abdullah dirangket dening mungsuh. Nanti kerangket. Iya. Wah, Di. Wah, kabeh prajurit bubar mawut ora karawan korban dari. Sampun, sak menika ngaten ke mamun, Kang Mas Abdul Thalib. Lan kowe, Kakang Umar. Iki Kang Mas Abdul Thalib jaganen wae nang kene tak tandingane wong sing begal kuwi. Tulung ngono Kang Masmu Abdullah, he? Yo. Tulung ngono. Heeh. Yo. Abdullah. Apa maktal e? Sak temene aku ora bakal ngarah patine. Kowe wis bisa tak asorake. Yo tak korak kalah. Ning aku mung duwe penjaluk siji marang. Rene ngarep kowe mung ngandhakake yen bakal asok upeti koning kraton Yaman. Saiki ora perlu tok terus kelaku. Dadi Raja Brana iki gawanen Bali wae. Yen perlu upeti iki gawane ning Alabani. Maktal, kowe mesti slamet uripmu. Ning kowe kudu gelem dadi rereanku. Maktal, kepi? Aku iki ming dapur napa dawuh timbalan dalem saka wong tuaku, Rama Adipati Abdul Thalib. Yo, kang supaya masrahake utawa asok bulu bekti marang Yahman. Dadi aku ora wenang masrahake bulu bekti iki marang sapa wae kejaba marang Kang jumenenge Yahman. Yen nanti aku masrahake marang sapa wae, aku dosa lan luput ana kersa dalem wong tuaku. Mergo kowe wis rumangsa direh dening wong-wong Yaman. Lho, jur kuwi asok bulu bekti ana ing kraton Yaman. Aku sedhewe ora sarujuk. Yen Mekah kudu asok bulu bekti marang Yahman. Nanging kowe wis dadi keputusane wong tuaku kaya ngono. Ora perlu. Ora perlu digawa ning Yaman. Raja Brana iki gawane ning Alabani. Yen perlu mengko Yaman tak gecake sarana kekuatan. Ora iso. Aku ora wani. Ora wani aku. Kowe wangkot. Patun ngono wae aku to, Mas. Tapi watos. Patun ngono wae aku. Nek aku mateni kowe ora ana tegese. Kowe tak pateni mesti kowe mati. Mergo kowe saiki wis neng tanganku. Neng ngalung aku kok pateni timbangane Raja Brana iki kudu tak pasrahke ning Alabani. Abdullah, Abdullah. Kowe kuwi mung tak kepenakke. Kowe ora bakal tak kapak-kapak. Kowe mesti slamet uripmu. Neng kowe kuwi manut aku. Oh. Amir. Adi Amir. Kang Mas Abdullah. Kowe Adi Amir. Rinjeh Kang Mas. Kang
nom-noman bagus iki. Sampun, penjenengan sampun kuatos. Kulo ingkang badhe nulungi penjenengan, Kang Mas. Maktal, opo kaya katengku nom. Oh. Jenenge ape Rambya. Nak wani adepono adikku kae, ayo. Gagah pitekso bagus. Sopo kowe, eh? Aku Amir. Opo bener kowe Maktal? Yo, aku Satrio Ngalabani, Maktal. Luwarono, kadangku sempuh Kang Mas Abdullah. Bakal tak luwari. Ning yen kowe bisa ngasorake aku. Oh. Karepmu kaya ngono. Yo. Abdullah wis dadi tawananku. Dadi nek kowe arep ngrebut Abdullah, kowe kudu bisa ngalahke aku. Tak tandingi. Ayo kowe ngejak opo, Maktal? Oh, yo. Tanding karo aku, Amir. Eh? Kowe numpak jaran, aku ya iso numpak jaran. Ayo, eh. Ampuh tenang Satrio. Bisa nibake aku saka giring jaran. Ayo, Maktal. Wis cepat dio meneh. Yo. Senajan aku wis tiba saka giring jaran. Nanging aku ora wedi. Aku ora wedi. Ayo. Tandi ngono iki Maktal. Oh. Yo. Senajan kowe wis tiba pusaka kowe. Mbok menawa pedangku iki sing bakal mungkasi nyawa. Ayo, maju mak. Iya, maju mak. Iya, iya, mati. Iya. Aku kudu bisa nungkulake Amir-Amirnya. Senajan pedangku wis tiba. Ayo. Aku saiki wis ora nggo gaman. Senajan kowe ngligo pedang. Nanging aku ora wedi, Amir. Ora wedi aku. Maktal, opo? Mundak diarani aku ora satriya. Ora nggo pedang, aku go ora arep nggo pedang. Neng kene iki bisa dibuktekke. Sopo sing unggul antarane Maktal karo Amir-Amir? Mati kowe, ayo. Yo, ayo. Ayo, mati. Yo. Ya, yo. Mati kowe. Ayo. Ayo Amir, eh? Ayo. Meneng opo kowe mundur-mundur? Eh? Ya, oh, yo, mati. Yo, yo. Iya, ayo. Ya, mati. Dikdoyo tenan, Maktal Satrio Ngalabani. Ning yo mundak mindun gaweni tumrap aku. Kowe kami tenggengen nyawang aku. Eh? Kowe ulap ngadepi aku. Kudu tak sampurna ake. Bakal tak tamani aji.
Ayo maju Amir. Bumi. Ojo mau menengguai kue. Ayo maju tanding on aku. Aji petak bumi. Loh, apa ini? Loh, angin. Angin gede. Loh. Loh, loh. Canggak kue mata. Hei. Ya, Wis, kowe ngakoni kalah. Yo yo, oh, aku ngakoni kalah karo kowe. Yo, aduh. Aduh, tobat tenan aku. Aku njaluk ngapura karo kowe, Amir. Pelas banget to, Amir. Ampun dibrokke dibanting wae kok dadak didukke alon-alon. Mangke rumiyin Kang Mas, panjenengan kula aturi sabar. Kula aturi sabar. Ayo saiki karepmu kepiye? Hm? Yo, ngakoni kalah kanthi tulus lahir batin apa mung ana ing tata lahir? Kanthi tulus aku pratelo marang kowe. Aku rumangsa kalah tenan karo kowe. Aku njaluk ngapura, Amir. Loh, aku njaluk ngapura tenan aku. Matal. Monggo dhisik. Wis lah. Aku ora sembodo piye. Aku rumangsa kalah. Lah njaluk ngapura ora mung karo Amir. Karo aku kudu njaluk ngapura uga kok. Nggih, ning mangke rumiyin Kang Mas, panjenengan kula aturi sabar. Tondo lahir batinipun anggenipun kawon menika ngantos maktal ngrungkepi padha kula Kang Mas. Wis ben ben kapa. Ning mangke rumiyin kula aturi sabar rumiyin. Rada ternyuh aku. Tekan semono maktal anggone ngakoni kalah marang aku. Ning menggo dhisik, saiki ngadeg dhisik. Iya, iya. Ngadeg. Aku percaya yen kowe ngakoni kalah kanthi tulus lahir batin, Mak. Ning aku ra ora tok pateni to, Amir. Ora, ora. Jenenge wis wedi pati. Kok yen aku nyawang ing ngatasé satriya duwe kasekten kang pinunjul. Gegayuhane uga luhur. Kepengin nelokake kadipaten-kadipaten supaya dadi reh-rehane kraton Ngalabani. Iya. Yo. Yo pancen sak temene ya aku tak kondo blak-blakan karo kuwi. Kepiye, Mak Tal? Pancen aku kuwi calon ratu ing Ngalabani. Oh, iya, iya. Sekawit aku digadang dene wong tuaku supaya aku dijumenengke ratu ning Ngalabani. Heeh. Ning semono aku ora duweni kesaguhan. Jalaran. Aku kepengin dadi ratu-ratu ning ratu. Oh, kabeh para ratu sing ana ing bumi Mekah iki kudu nungkul ning Ngalabani. Kuwi kegayuhanku. Iwo semono kegayuhanku durung bisa kelakon. Aku ning kene wis bisa tok kalahke. Dadi cocok karo nggonmu ngendika dhewe, arep dijumenengke ratu karo wong tuamu kowe moh. Ning ing atimu gelem. Ning kudu duwe reh-rehan kadipaten-kadipaten. Ya karpatiku nek aku kuwi jenenge atimu ya gelem kowe kuwi dijumenengke ratu. Iya ning durung kelahir. Bareng ngono lelakon kaya ngene. Saiki atimu wis miris. Ning kaya ngono kuwi apa tenan-tenan atimu uga ing tata lahir. Iya. Iya, Amir. Pancen kaya ngono kuwi pratelanku. Ya. Ngono wae. Aku kok ternyuh banget yen nyawang marang kowe.
kowe tak paringi pangapura malah iki saka gedhe ningsih ku marang kowe nggonku paring pangapura senajan to kowe kuwi putra ing Ngalabani katelah satrio ing Ngalabani nek kowe tak aku sedulurku dadi kadang kunom kepiye piye dadi kadangku kowe ngrengkoh aku dadi sedulurmu. Iya, Makta. Tenan kuwi. Wah, iya. Matur nuwun banget, Amir. Matur nuwun banget dene tekan semono katresnanmu marang aku. Yo. Kakang aku Umar dadi sedulurmu. Kakang. Tindak mrene, Kakang. Aku iki kami tembleng. Tembungmu kok leh aneh to. Kepiye to? Kepiye kuwi? Mulane diaturi orang ngerasa ke kok kaya ming pendeleng-pendeleng nyawang Aryo Maktalin deprok neng sikilmu ngrungkepi padamu jaluk pangapura ternyuh pikirku kaya arep rebes mili aku kowe kuwi adate ora duwe welas karo wong kok saiki kok kowe dadi iso ternyuh iso welas marang liyan Kakang Umar. Pancen kalau mongso atau sodik kaya ngopo atine wong kuwi angger kenyunyuk perkara sing ternyoke iki njur iso brebes mili. Wah, piye Adi Amir piye? Seliramu mestine wis mireng. Yes. Nggonku ngendika karo Maktal iki mam. Iya, Kira-kira penggalihmu kepiye? Uga penggalihe Kang Mas Abun Tolib, Kang Mas Abdullah. Ki, Kang Masmu Abdullah, sing tuwa dhewe, sing iso mutusi. Nek aku muno, monggo, setuju, sarujuk. Nek si Aryo Maktal kok rengkuh kadang nom. Iya. Piye, Abdullah kuwi piye, Abun Tolib piye, monggo. Nek Jawa kelenggah iki, aku yo njur. Dwi rasa ternyuh, melas. Lu nak kelingan mampang-mampang mau. Sajak kau lanang-lanangi jagat, arep nguasani kadipaten-kadipaten sak ndenenging jagat. Wah, ternyuh-nyuk rasaku. Nih yowis to, Adi Amir. Nek pancen kowe lego lilo, arep ngrengkuh kadang nom marang Maktal. Yo, semoga. Yen aku nek pancen, Aryo Maktal kuwis mertoba tenan. Adi Amir. Ya ditompo diapuro. Waduh. Olopo to wong kuwi sugih pangapuro marang wong sing wis gelem dodo kaluputane. Leres penjenengan Kang Mas Abun Tolib. Yen ngaten kadang-kadang kulo penggalih pun sami kebuko. Senajan to sekawit meniko. Kulo ngertos penggalih pun meniko tentu gerahipun. Awit saking tumindakipun Aryo Maktal. Iya. Nanging sareng saestu kanthi lahir batin, Aryo Maktal menika mertobat ngakeni kawon dhateng kula. Kadang-kadang kula sami kebuka penggalihipun. Kula matur nuwun sanget. Iya, iya, Mir. Mbok menawa ngono, Maktal, tumindakmu kabeh kuwi mau pancen durung linambaran ati kang jujur. Tumindak kang utama mung isih nggugu karepe dhewe. Lah saiki kaya ngono kuwi rucaten ilang ana. Ayo ngetutno aku, ngetutno Kang Mas Abun Tolib, Kang Mas Abdullah, Kang Mas Umar Moyo. Oh, yo. Yen pancen kaya ngono karepmu, Kang Mas Amirambyah, aku nderek. Wis aku manut saklaku jantramu. Aku mecitut wuri marangku. Iya, iya. Kakang Umar, lan kowe Adi Amir. Kados pundi Kang Mas? Rening sedira meneh wis tekan Yahman. Inggih. Enake dhewe malah gawe pakuwon wae ana sak sedhak iki. Kagem ngaso nggih. Iya. Prayogi sanget menawi mekaten monggo sami dipun tindakaken. Ayo Kakang Umar, ayo Dimas Maktal. Oh,
Mboten lenggah wonten mriki. Kowe kuwi yo aneh lho, Biyo. Aku kuwi saben-saben yen goleki kowe, kowe ora katon. Mengono abdi liyane. Ning yen aku kuwi ora goleki kowe, kowe saiki malah goleki aku ana apa? Iki lho aku lagi ngeronce sekar ngene lho. Kok yo Nandalem wau mboten dawuh kula to inje kok ngronci piyambak menika dos pundi to? To kuwi rak malah matur kaya ngono to wong digoleki ora katon ngono lho. Nandalem wau madosi kula. Aduh nyuwun pangapunten saestu lho kula mboten marak mboten mangertos menawi Nandalem wau madosi. Ora apa-apa iki wis tak rampungake kok Nyai mung kurang sithik. Oh nggih, mangke kula ingkang nglajengaken nggih kepareng to? Iya, kepareng. Iki ana apa kowe kok anu katingaren bengak-bengok nggoleki aku? Kula menika badhe matur wonten ngersanipun Sang Putri. Wonten ngajeng regol menika wonten satriya bak Gus, ngendikanipun badhe pinanggih Sang Putri Madi Tahim. Satrio Bagus, ono ing ngareping regol arep pinanggih aku. Inci, kowe takon apa ora? Asmane sopo, seko ngendi, duwe kawigaten apa? Kok inci, arep neng taman kene? Kula wau inci. Taken, kula njih nyuwun preso. Piyambakipun mboten kersa waloko kalian kula. Namung ngendika bilih wigatosipun menika badhe pinanggih Sang Putri Umati Tahim wonten keputren ngaten. Ning tenan. Kowe wis takon tenan. Wong kowe-kowe padatan lho. Sing jeneng ana tamu ora gelem takon kuwi sapa? Saben-saben aku rak wis ngendika to Nyai? Injih, kula menika jejering abdi Sang Putri menawi kula sampun nyuwun preso. Injih, kula wau nuwun sewu. Nandalem menika sinten? Lajeng saking pundi? Iya wis saiki. Mbah mbahipun saestu mboten kersa waloko lajeng kados pundi kula? Ning aku kira ora rumangsa dawuh sapa-sapa kok ana piyayi arep tindak rene aku dhewe ya ora ngerti kok. Ning Nyai, ketingalipun saestu wigatos kok Sang Putri? Iya. Nek ngono saiki ngene wae. Injih, diaturi tindak rene ya. Oh, sampun kepareng sak menika? Oh, kepareng. Kepareng Sang Putri. Iya Nyai. Tamunipun. Loh. Panjenengan rak Raden toh Karan toh? Mboten pangling. Kesumut Dewi. Wes Nyai. Kene tak kandhani.
Rene, tak kandhane. Njih sendika njih. Iki piyayi sing nalika semono uga arep derek sayembara tanding. Oh, ning sampun kelampahan menapa dereng? Wis kalah mungsu aku. Oh, njih. Oh, njih, nuwun sewu pun sekecaken. Monggo. Iya. Kula matur nuwun lho, Nyai. Oh, njih. Monggo lho anggenipun lenggah, Raden. Inggih, Yayi Dewi. Yayi Dewi mat ditahin. Injih. Kula yen ningali gligap. Kula suwan mriki malih panjenengan kaget penggalihipun. Injih. Injih, manah kula menika kaget, Raden. Awit sampun dangu perkawis wontening blabar kawat nalika panjenengan menika sampun kawon mengsah kula. Kula kinten inggih mboten badhe kepanggih malih. Ning kok panjenengan malah nekat dumugi wonten ing taman mriki? Amargi saking raos katresnan kula dhateng panjenengan ingkang mboten saged kula supekaken. Yayi Dewi Umaditahin. Kersanipun? Yayi. Senajan kanthi sesideman kula lumebet wonten ing negari Yaman mriki tetep badhe kula lampahi amargi sak sampunipun kula tetandingan kalian panjenengan. Kula wangsul dhateng negari Ngabesah manah kula mboten saged kula ampah. Kula tansah kemutan kemawon dumateng Yayi Dewi Umaditahin. Tansah kemutan kalian kula Raden. Laras Yayi. Ning panjenengan menika temtunipun inggih sampun rumaos. Awit panjenengan boten saged ngasoraken curip kula. Mongko anteping manah kula boten wonten tiyang ingkang badhe kula ladosi menawi boten saged ngungkulaken curip kula. Yayi Dewi. Panjenengan kula aturi welas dhateng kula Yayi. Kula tebih saking Ngabesah. Dumugi negaring Yaman menika. Mergi kula tresnani panjenengan. Saestu Yayi Dewi menawi panjenengan kersa murungaken anggen panjenengan damel sayembara tanding wonten ing mriki panjenengan badhe ngersakaken menapa kula sumedya minangkani. Raden Tohkaran, panjenengan ngendika kula pun aturi welas dhateng panjenengan. Nanging menawi kula menika welas dhateng panjenengan, kula murungaken anggen kula ngadani sayembara tanding. Ateges kula ngasoraken ajining diri kula. Awit anteping manah kula, kula sagah dipun pundhut garwa tiyang ingkang saged ngungkuli jurit kula. Dados menika mboten badhe kelampahan, Raden. Duh, Yayi. Yayi Dewi. Panjenengan kula aturi menggalih ingkang panjang. Upami sak mangke panjenengan lajengaken giri patemboyo tanding panjenengan. Sak mangke mboten wonten satriya ingkang ngawonaken paduka Yayi Dewi Umaditahin. Menapa sak laminipun panjenengan mboten badhe saged kawengku dening kaku. Yayi, kula melas dhateng panjenengan. Panjenengan kula aturi welas dhateng kula. Kula mesaken menawi panjenengan mangke ngantos mboten wonten ingkang mengkoni. Ning panjenengan ugi kula aturi welas dhateng kula mergi kula tresnani panjenengan Yayi Dewi. Sampun to Raden, sampun mboten perlu ngendika ingkang kathah-kathah. Kula mboten badhe ngladosi panjenengan awit panjenengan mboten saged ngasoraken jurit kula sampun to mbok sak menika inggih menapa mudhut garwa piyai putri sanesipun kula ra inggih tasih kathah to Raden. Inggih. Yayi, sampun monggo kula aturi kondur dhateng Ngabesah. Menawi wanita ing Ngabesah menika kathah ingkang sulistya ing warni. Nanging ingkang kula tresnani namung panjenengan Yayi Dewi Umaditahin. Sepisan malih kula matur. Panjenengan tak aturi welas dhateng kula Yayi Dewi. Senajan panjenengan menika ngraes tresna dhateng kula ning menawi panjenengan mboten saged ngasoraken jurit kula mboten badhe kelampahan. Yayi, menapa panjenengan mboten nyawang dhateng kula? Panjenengan mboten mriksani dhateng kula.
manah kulo badia juruntang ranting. Pindani kumliangin godong jati garing ingkang katrak ing marupo. Yayi. Ingkang aneh menika panjenengan kok raden, wong piyayi ya piyayi bagus lho. Lilalitan bisa lali. Aduh, iki kepiye to kok dadi malah kaya ngene. Ku melar menika wanita mboten namung kula lho Raden. Kaya ora kaya ngono kuwi ta apa ya ora menggalih lingsem menapa kados pundi Yayi Dewi ingkang nama tresna menika badhe wonten menapa kemawon palang mesti badhe dipun temah kula mboten badhe lingsem kula mboten badhe wirang wewaton kula panjenengan kersa ngeladosi dhateng kula Yayi Dewi inti to Raden to Karan penggalih dalem kukuh kepengin mundhut garwa dhateng kula. Menika awit saking welas kula dumateng panjenengan, panjenengan kula aturi pados sawung kangge ngasoraken jurit kula. Umpami sak mangke, sawung panjenengan menika saged ngungkuli jurit kula inggih panjenengan badhe kula ladosi Raden. Yayi Dewi. Yen ngaten sak mangke upami kula ang pikantuk sawung ingkang saged ngawonaken Yayi Dewi Umaditahim panjenengan sumadiyo ngladosi dhateng kula mekaten nggih kula nyuwun pangestunipun Yayi Dewi kula badhe pados sawung kangge ngawonaken Yayi Dewi Umaditahim monggo monggo Raden. Noro Projo unggawaning Projo Yaman ora ana kang lirakake kewajiban. Mila mekaten sampeyan. Ewa semono kang perundak pundutake piksa Pati Burhan. Priyi? Kabeh para kadang dipati rehean lan uga para raja telukan. Apa wis padha caos bulu bekti kaya adat saben yen dina-dina kaya ngene iki padha caos pisusun. Semban kula Sang Prabu Binti Bahman Nalendra Agunging Prajayaman. Sang Prabu unjuk kuninga wonten ngarsa sampeyan dalem Sang Prabu. Yo bakal ingsun mirengake unjuk adul yo.
para raja sewu negari ingkang gadhahi kewajiban saben warsa ngaturaken kula bekti wonten ngarsa sampeyan dalu. Wedal menika sedaya para raja sampun netepi kewajibanipun. Kados dene negari ing Miskat, negari Yudah, negari Basarah lan negari Muka Larmaut Sang Prabu. Sedaya mboten wonten ingkang lirwa ing wajib utawi lirwa saking dawuh sampeyan tani. Nangi, ewa semanten wonten negari setunggal ingkang dereng taos kulo bekti wonten ngeso sampeyan dalem Sang Prabu. Iye mriko kadipateni Mekah. Ingkang nalika semanten munjuk bilih nyagai badhe ngaturaken kulo bekti. Nanging bukti nyatanipun dumugi sepriki dereng saged ngaturaken kulo bekti wonten ngeso sampeyan dalem Sang Prabu. Andali, maju. Paring dawuh. Duk rikala dina kang wis kepungkur sira ndak utus lumarep ana ing Mekah lan wis caos atur pelaporan marang aku yen Mekah bakal caos pisungsuh sowan ana zaman. Nanging kene ngopo Patih Burhamwektu saiki munjuk kang kaya mangkono? Apa kowe turu marang aku? Kowe ora tekan ana ing Mekah banjur matur marang aku kowe wis ngestokake kewajiban munjuk ya, ya. Oning ngersani Dipati Abdul Muthalib. Sang Prabu binti Pak Manwi Ratu Kung Binatara. Dadi sliramu aja dura ning ngersani Sang Prabu. Mundak kurang prayoga yen nganti Sang Prabu banjur duka marang. Kowe nampa pidana lan pecat nggonmu dadi Narapraja malah kapiran to. Mbok yo besok meneh matur panjenengan. Nek pancen Mekah ora gelem sowan ya matur ora gelem sowan. Apa perlu yo digecak perang rak ngono. Sang Prabu binti Bahman kepunden kula sang. Andali kepiye? Saestu dawuh timbalan dalem sampun kula estokaken. Kula mboten badhe wani matur dulu wonten sosok sampeyan dalem ingkang sih. Kowe wis tekan ing Mekah wis munjuk marang Dipati Abdul Muthalib. Nawala paringanku wis tak casake ana kersane Dipati Abdul Muthalib. Saestu sampun kula kunjukaken wonten kersanipun Kanjeng Adipati. Semanten dawuh pangandikanipun Kanjeng Adipati Abdul Muthalib mila nyagahi badhe cas bulu bekti wonten ing Yaman mriki. Ning nek terus ana lelakon kaya ngene iki nganti tekan dina pisuwanan iki dheweke durung cas bulu bekti. Mongko kabeh para kadang raja, para dipati telukan, wis padha caos bulu bekti, maka kaping ngene praja Jawa. Menika dikatosaken ning malah sakniki wonten sawetara cung dipadhang. Ya wis disrantekake nganti telung dino. Yen ana ora sowane Dipati Abdul Muthalib engkang kanthi kepeksa aku tu gelar perang ana ing Kadipaten Mekah. Prajurit dalem iki sampun siap kanggo sowan Sang Prabu. Burhan, ana kawula kang sowan? Ing keparengake maju. Dadi diparengake maju menuju sowan. Semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram wekdal meniku. Mugi-mugi dadoso panglipur sawetawis. Sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.